ingkang saged diceritakan saking Mbah Muhammad Kursini nggak, Pak? Menika yang ahli tasawuf. Terus toriko kodiriah wanaksa bandia saking Romo Yai Haji Muhammad Yahya Gading Kasri Malang. Nggih. Menika santri kesayangan ugi tasih family. Oh, Mbah Kursini kita sih anu, ya ikut di Yai Yahya niku. Nggih. Tasih pernah paman ya ikut di satu ya Yahya niku dan paman. Oh, tasih ponaan. Nggih. Anu ya iku jetis ta. Nggih, asline jetis. Jetis pun di, Pak? Jetis Sengkaling. Oh, ya, dari Sengkaling mriku. Ya Yahya niku asline nggih jetis. Nggih. Nginggil-nginggil niku dugi Sunan Gunung Jati ya Yahya niku. Termasuk Yai Kurdi niku tasih satu mbah kali. Yai Yahya niku. Oh, sing paman niku Yai Yahya niku. Nggih. Pamane Yai Kurdi. Oh, ngoten nggih nggih. Terus kata setunggal. Nggih. Mulai yang terbiki kulo buat semerap tahun kinten buat semerap kulo. Nggih. Kulo diambil gitu yang asli Karang Ploso. Panjang Karang Ploso. Nggih. Nek niki sejarah Mbah niki napa, Pak? Sing anu napa perane napa anune bingene selama hidupnya napa? Temriki ten desa mriki. Nggih. Kados panutane dia anu warga mriki. Nggih. Mulai singen niku sak derenge Kurdi niku Mbah Ahmad Dullah ya. Ahmad Dullah niku rayate Nyai Yai Kurdi niki singen mantun Yai Ahmad Dullah dirayat Yai Kurdi niki ngoten. Mantun Yai niki panutan Yai Guru Sepuh ya ten mriki. Nggih. Makome Yai Dullah pundi? Wonten Malang. Oh, ten Malang. Nggih, nggih. Yai Ahmad Dullah niku abai Mbah Sulam Sansun Panglima Gerilya Garuda Merah. Oh, wonten pantun kemerdekaan niku. Nggih. Perebutan Kota Malang niku. Panglima iki. Panglima pasukan Garuda Merah. Nggih. Kali Mbah Yahya nggih. Sejawat. Nggih. Mbah Sulam Sansun niku kiai di Panglima. Nggih. Singen abah ini merayat Yai Aminah niki. Samantene Yai Madolah Sedo dirayat Romo Yai Kurdi ngoten lho. Nggih, Yai Kurdi. Romo Yai Kurdi nggih. Peran itu masyarakat niki nggih nedhaken masalah tasawuf niku. Nggak ada pondok buat temen, mingin. Singen wonten pengawasan ini. Oh, dalam singen ini. Oh, temen ini kan dalamnya ya ikut di ngajeng nih, masjid nih. Iya. Ya, maka di ditumbas kali takmir. Iya. Dalamnya bingin temen ini? Ngajeng nih masjid nih. Ini. Oh, ngajeng ini ngeriannya nih. Nek niku sedoi tahun pinten niku, Pak? Niku 2002. 2002 niku nggih. Nggih mboten tanggung nggih tapi nggih. 2002 niku Mas. 2002 nggih. Mas ini 2002 nggih. Nggih. Enten makom kalih mau sinten mriku? Niku Bu Nyai. Bu Nyai ini sinten? Nyai Siti Aminah. Si Aminah niku nggih. Oh. Garwanipun yang agung-agung to niku. Mbah Yai Maskur, Menteri Agama era Pak Soekarno niku rayate Mbah Nyai Aminah. Oh, nggih nggih nggih. Dan kedua. Kula semerapi nggih dicriyo sekali. Yai Romo Yai Kurdi. Kula tembiki nggih. Enten fotone mboten nggih mriki nggih. Enten sing gak ada foto wonten. Nang dalem. Oh, nggih nggih. Romo Yai Kurdi. Nggih. Ayo ngrasakaken monggo. Nggih nggih nggih. Nggih, ngene tepi. Nggih, meter. Meter setengah atus. Nggih, meter. Nggih. Cekap ya manten nggih. Nggih, nggih. Ati nggih, matur nuwun nggih, Pak, sangat nggih. Nggih, ngapunten nggih niku wau sekelumit
informasi dari Pak Sinten Ahmad Zaini nggih tentang Mbah Muhammad Gurdi nggih. Matur nuwun sanget nggih. Semoga bermanfaat nggih. Niki nggih, fotone Yai Gurdi niki nggih. Ini kasih kesangi kalau ingin ini tahun 90 tahun pinter nih foto nih 5 dan mantan kaca haji. Oh mantan kaca ini nih satu-satunya nih foto nih kita pergi mantan gak ada anu sih gak ada isinya kan namun nih kita oh ini lo angsal pun dibin singan niku kan pas mantun rasa kasih nggih. Jadi singan niku jadi niki. Niki satu-satunya foto niki. Nggih. Oh nggih. Jadi sing wonten niku niki sakare punyai. Oh nggih. Jadi langka niki foto niki ya. Jadi rencana-rencana tak menunggu menawi mriki foto niku ya. Oh. Saya itu teman-teman niki. Oh teman-teman nggih. Yang aku nanti sancang ten yai. Nggih. Mun sepuh kan kula dikait panggih ngoten lho. Nggih. Yang disukani napa-napa tak kedhi ngoten lho. Nggih. Nawi mboten wonten sing dadi sabati niki jenengan mboten kathah putra. Nggih, jenengan mboten kathah putra tetu di ngoten. Ajine ayi Ahmad Dulan niku gak kareng ngikuti mboten ana iku. Nyai Aminah niku mboten gadah putra. Gadah putra dugi tiyang sing sanes piago. Pertama gadah putra setunggal. Dadi Nyai Aminah niku karo ping sekawan. Dadi pertama gadah putra setunggal. Dadi menikah pinten kali? Sekawan. Oh Nyai Aminah niku. Nyai Aminah niku nah, oh, nggih. Asli mriki. Asli mriki. Nggih. Hadir menikah 4 kali. 4 kali regul dini terakhir. Terakhir. Pertama tiyang Adi Mulyo, sang ibu kang tunggal ini Pak Abrocak. Terusak. Terusak nopo Abrocak wonten. Niku namung tunggal niku to. Nggih. Nikah kedua? Nikah kedua kali Mbah Mas Kur. Nadanyugo Putri Sedo Raja Alit. Nggih, Sedo Alit. Siti Fatihah ngoten pingin. Terus sing ngoten. Mantun dari Romo Yai Mas Kur wonten tugasan Jakarta niki. Nggih, kan Menteri Agama wonten. Nggih, Menteri Agama. Nikah kados anu ngoten nah. Napa? Cerai lu hampir ngoten lah sing ngene diceritakaken Yai Mas. Madolah niku tulung iki yang den rakyat dari Madolah niku terus juga kembali Mas Ahmad Dulah. Nggih. Kale Yai Dolah, kada kale mboten ada yugo. Mboten ada yugo. Mboten ada yugo. Ngantos ngantos Yai Kurdi? Kurdi mboten ada yugo. Oh, alah. Kale Yai Kurdi mboten ada yugo nggih anu. Kale nikah kale Yai Agung niku mboten mboten ada. Turun, eman. Nggih, eman. Turun sing tunggal niku nggih, pun almarhum Indah ya. Nggih. Nggih. Dadi mboten wonten penerus e nggih.